mencintaimu lebih dari yang kau tahu. Ki ngopo iki mati dhewe tuman. Kok jojo bengsine entek kok. Lihat dalan entek tenan. Aduh. Telepon duwe iki. Entuk. Ini ngopo lho Mas telepone? Iki aku genas curiga iki telepon iki. Ndak paham Mas iki lagi kerja iki. Ben. Oh. Duh, teleponnya ya diangkat nyandil iki bocah iki. Alah, sudah diangkat ya, kowe kelar nuntun aku. Tuntun ae. Dalane yo jojrok penak nek nuntun iso karo direm. Wah, ya penak tenan iki nek nyurung pedalane glontor ini. Ora sanget tok tenaga iki. Wis teko garasi. Nyurung pit yo keseleram jebule. Ngopo bocah iki? Oh, lah bocah ke lagi ngopo iki? Loh, lagi ngopo kowe? Lagi maku iki lho Mas regete ram joke. Lah ngopo engke tak telepon ora mbok angkat iki? Lah ngopo telepon barang ki lho biasane langsung rene rasa tak telepon lho. Aku ki telepon kowe mau. Aku kentekan bensin lho, to. Lah, lak tenan to Mas iki tuman kendaraan bensin. Mulane to anu ke Joko. Ya sepurane aku gak kedengeran loh Mas. Gak kedengeran piye? Popon kupingmu iki. Apa aku mene? Kowe kene jaluk dipakung kupinge. Oh. Oh. Oh, weh. Oh, oh. Iya Mas, Malih piye? malah plong.